Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama kelas setunggal welas Nipas kawan. Kula badhe nerangaken tes drama. Tegese drama karya sastra kang dinulis ing sakjerone wujud dialog kanthi karep ditontonake dening aktor-aktor. Ancas tujuan drama minangka tontonan kang nyempurnati nambah ilmu kaweruh, jembarake pengalaman estetika, unsur estetik, tema, amanat, alur, plot, perwatakan, latar, setting, sudut pandang, gaya bahasa. Isi ada cara ngajarake lakon. A. Tragedi komedi, opera, operatif, melodrama, wari, pantoni. Ada asal panatasan, drama panggung, drama radio, drama televisi, drama film, drama wayang, drama boneka. Tutur drama. A. Prolog, panjenengan sing ditinggalake ana wiwitan. B. Dialog, panjenengan kang diucapaken sambung sinambung antara salah sawijining paraga kalawon parangan liyane. C. Epilog, panjenengan kang panutuping pungkasan drama. Andasar ana orane naskah drama. A. Drama tradisional. B. Drama modern. Sekian dari kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.